Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Mangke dalu pun nyandak malam selikur. Kula ngelingno maneh. Ayo wis siap ta durung? Wis siap napa durung mangke dalu malam selikur wis duwe rencana kanggo ibadah sing tenan apa dereng. Aja kok sing dipikir iki maleman. Awake dhewe iki kok mikir bancaan tok, slametan tok. Ya apik aku ra muni elek, monggo. Bancaan monggo, slametan monggo. Tapi ayo ibadah-ibadah liya sing enek niki aja dilirwakno. Kula ngelingno biasane niki krana maleman terus malah lali traweh, ribut sibuk karepe dhewe krana maleman malah ibadahe melorot, tak jaluk ampun. Lah kula duwe pikiran hakikate mbah bener gae. Mergo ten daerah-daerah niku nggih duka niki nyatane duka nggih, daerah iku ora padha. Sebagian daerah niku maleman niki diundangno bar magrib. Dadi wonge wis bar mangan wareg terus dijak slametan diduwi berkat, akibate berkat niki muspra. Lah piye wis wareg kok? Lah mbok iya. Ngono iku diterno sadurunge buka, sadurunge maghrib iso dienggo buka karo sing diteri kan luwih apik. Berarti kula jenengan iso ngekeki bukan nek ngene sing diteri. Lah mangke lak mboten tahlile. Tahlil bar maghrib yo tahlil kepeksa, Dik. Tahlile kepeksa, kadang di Fatihah karo gremeng. Ngono undungane diseret. Niku cara kula ngoten. Setuju monggo, ora setuju monggo, iku masalah ngono wae. Aja dadi perkara. Tapi sak iso-iso pokoke aja ngantek ganggu traweh ibadah-ibadah kita jenengan sedaya lan aja ngantek ndadekno musprane panganan. Ya senajan wis diwehno iku wis ganjaran. Cuma awake dhewe kudu mikir, ganjaran iku ana hitungane, ibadah iki ana hitungane. Padha-padha sedekah iku ganjarane dhewe-dhewe. Sedekah kanggo buka karo sedekah kanggo liya iki beda. Sedekah kanggo wong butuh karo ora iku ya beda. Lho niki perlu diperhitungno. Lho nek ngoten apik digawe buka bersama. Mbah, kula dhewe niku ewah kabeh pancen. Bakas buka bersama iku piye niku nggih ewah kabeh. Buka bersama sing mlaku ten kota-kota nggih undangan buka bersama ngoten niku. Mbah. Tiang sepah kula biyen niku nek undangan buka bersama gremeng ngene iki piye gak ditekani piye. Ya gak ditekani gelo sing ngundang tapi ditekani iku diapa-apano ya ora iso nyenengno sing diundang kaya ana omahe dhewe. Lha gitu nggih. Diundang buka bersama niku wonge seneng kok gak delok-delok, ana sing seneng ana sing gak. Kadang-kadang isih enak ana omahe dhewe ning kepeksa teko mergo diundang tapi gak teko piye. Kadang-kadang fasilitasnya utawa napa? Nek omah kerumat kumpul sak piturute kena diundang pe gak teko piye akhire gak ya gremeng ngeten niku. Lah monggo iki diitung kabeh ngene iki. Ngene iki diperhitungno kabeh. Mula biyen yang sepah kula nggih almarhum Kyai Zudi ku ora patek seneng nek buka bersama ngoten niku. Duka nasibe khole dhewe kok terus digawe ngono lah kok ora ngerti. Kalau wis ngelingno keluarga, abah biyen niku paling gak seneng nek wong diundang buka bersama. Alasane nggih niku, alasane ya mergo napa? Mergo ya ora iso nyenengno wong kanthi sak seneng-senenge mboten saged. Lah niki pas niki ngene iki. Ya dina niki kali abah kula. Dina niki pas niki kali abah kula biasane nggih ngundang buka bersama ngoten niku. Aku wis ngelingno nek keluarga jere ya. Anu ya mbah pancen wong donya ya akeh ngeten iki. Nggih ngoten lah wong niku nggih. Ki yo kudu enek sing ngono, enek sing ngene. Lah aku yo matur apa eneke.
Dene golek ganjaran wallahu alam Gusti Allah sing pirsa. Niki masalah saged paut kalih niku. Tak baleni wis siap to durung? Engko bengi niki malam selikur. Traweh kira-kira dirancang traweh apa dirancang ora traweh? Bar traweh dirancang darusan apa dirancang layah-layah? Lah monggo lah. Engko dalu bar jam 1 rencane piye? Lah monggo awake dhewe anu sing ngene iku. Aja kok mikir sing dipikir iki bodoh sok nganyari. Niki wis mulai niki. Mulai wis mikir. Sing penjahit ya ribut. Mergo apa? Iki pesanane wong-wong kondang iso rampung tegak, kene gak rampung gak diseneni wong akeh. Lah monggo aku ora ngelarang ngono iku mergawe iku ya kudu di apa jenenge? Kudu diberesi apa sak mestine. Tapi tak elingno kabeh iki enek hubungane. Dibarengno lah. Diimbangno antara ganjaran karo nyambut gawe liyane. Dadi nek iso aja kok tambah melorot tapi tambah maju. Syukur nek kapan bengi iki melek terus. Niki ya kanggo sing gak nyambut gawe lho nggih. Nek sing awan nyambut gawe ya diitung dhewe. Aku kanggo sing iso gak nyambut gawe. Bar traweh. Waduh, terus darusan. Maca dhewe utawa piye ngriku, ngantek sak pira monggo diitung kekuatane dhewe. Engko turu setengah jam atau sak jam. Tangi terus salat qiyamul lail ngantek jam pinten? Jam 3 atau pira terus wah terus apa? Sahur. Bar sahur ngenteni subuh, bar subuh wiridan aja kok bar subuh plungker. Lagi aja ya bar subuh wiridan. Engko nek iso turune jam-jam 10 atau jam pira ngono. Ora kok esok turu mboten, tak kadang berarti bar subuh nek iso aja turu. Niku gak sunah Rasul, sunah Rasule gak ngono iku. Nek enek turu kae lolah niku enek. Turu kae lolah niku pun ya wis awan. Jam 11 atau jam 12 niku enek pancen. Lha iki karek kekuatane dhewe-dhewe monggo, tapi tak baleni. Kok turu bar subuh niku terus dosa ya gak dosa. Napa turu bar subuh niku maring ngene mbah gak roh. Napa nek hadis sing larang? Sarah kula gak roh, gak enek. Nggih. Dene enek muni hadis ngene itu hadis dhaif sak ngerti kula. Tapi nek marai awak lemes iku nggih. Nggih to nggih. Marai males nggih. Tapi monggo lah iku ora barang haram wae lan ora barang wajib. Ning sing apik bar subuh tetep wiridan. Di monggo sing kados kula aturake wingi, nek iso dalu persiapan apa? Qiyamul lail, salate nggih. Salat 4 rakaat terus maca Quran dhewe, maca Quran anune kapan iso jamaah monggo jamaah. Ora iso ya salat dhewe. Mergo salat saliyane salat sing anu niku sing apik salat ijen nek omahe dhewe-dhewe. Ning praktekke kula jenengan nek salat ijen omahe dhewe ya ora. Ya 11. Lah sehingga timbangane wis 11 ya ayo bareng namung ngoten. Lah niku kula mboten hafal Quran niku, Pak. Iya nyekel Quran to ya. Lho kok mboten batal. Lho pancen jujur-jujuran sing apik ya hafalan sing apik. Ora kok maca. Mereka sebagian ulama ngarani ngimami maca. Artinya maca nyekel Quran itu gak oleh itu gak enek pancen. Salat dhewe maca niku gak enek pancen ngono iku. Tapi mazhab Syafi'i ora. Nah, kalau mazhab Syafi'i kula nerangno ya cara mazhab Syafi'i. Cara mazhab Syafi'i ora apa-apa. Salat terus nyekel Quran maca itu gak apa-apa. Lah bukae terus pundi? Oh buka tak kok buka. Alah. Ya gampang ya buka biasa to nggih. Perlu jenengan ngerteni, obahe driji niku ora batalno salat. Obahe driji niku ora batalno salat. Senajan ping bolak-balik. Saumpama jenengan salat, pengen maca tasbih ping 100 200 terus gawa tasbih kena mergo sing obah drijine
epek-epek ora katut. Buka Quran yo ngoten, nggo Quran yo ngono, asal epek-epek ora katut yo ora apa-apa. Sing penting iso buka drijine kan iso. Ya nggo Quran iso gede-gede to ya. Salat ngatik nggo Quran gede lah ya kaboten Qurane ya malah pegele dobel ya nggo Quran cilik lek saged. Buka ae jempolanmu ben udingmu iso. Iku sing obah liyane ora obah saged. Ampun to saged ora usah mamang-mamang. Bahkan kula piyambak secara pribadi, kula niku seneng wong niku maca Quran anggere maca karo salat. Ngono luwih apik jane. Mergo ganjarane dobel-dobel. Iku sing paling apik maca Quran niku diwaca nang jerone salat. Paling apik tak baleni maca Quran niku diwaca sak jerone salat. Saumpama nggih jenengan apa maca Quran salat lah salat. Salat mbek lunggah, mbek sila enak. Madhep ngulon salat nggih. Nek wong wedok ya rukuan tenanan terus takbir Allahu Akbar. Terus maca apa? Maca donga iftitah, lunggah sila lah enak. Donga iftitah Fatihah terus buka maca. Sak kesele engko rada kesel, ruku, terus sujud, lungguh, sujud. Nggih, lunggone berarti ngadeg. Lungguhe monggo digawe sila kenek. Wong awake dhewe biasa sila maca Quran maneh. Setengah juz, sak juz, iki ganjarane wakeh dibanding karo maca biasa akeh niki. Apa meneh niku sing qiyamul lail iki ya malah akeh jenenge karo ngadeg. Dadi iki kula baleni. Dadi nek kapan gak iso jamaah imam sing hafal Quran ya salat dhewe. Salat dhewe piye ya maca Quran dhewe, ora hafal nggawa Quran. Lah nek ora iso piye? Ya maca kulhu ngono ping pira monggo. Ora apa-apa Dik, ora enek larangan. Nek Quran nggone salat gak oleh maca kulhu di bulan baleni ora enek. Sing enek niku Fatihah di bulan baleni pancen gak apik. Tapi nek kulhu di bulan baleni kena. Lah siji niku kula baleni nek iso setiap maca Quran niku nek iso kanthi tata krama sing paling apik yaiku dilakoni nang jerone salat. Niki sing hubungan kalih salat niki kula baleni niki tak bolan meneh tok engko bengi niki tanggal 21 malam 21 monggo awake dhewe siap awake dhewe bareng-bareng mapak napa Lailatul Qadar kanthi ibadah-ibadah sing enek trawahe ditenani darusane ditenani napa niku qiyamul lail ditenani. Nggih qiyamul lail iki salat ngono wae. Syukur iso kaya sing enek niku terus pundi? 8 rakaat, setiap petang rakaat salam, terus nggih tengah-tengah rakaat ya tahiyat biasa. Dadi salat petang rakaat, mungkin terus tahiyat, mungkin ngadeg malih. Iki tetep maca Quran biasa niku. Lah, macane Quran sing akeh nggih sedengan niku 9 dina atau 10 dina khatam niku sedengan dadi engko terakhir khataman Quran darusan ya khataman Quran nggo traweh nggih malam Jumat njing nggih terus Jumat niki Jumat maneh khataman Quran terakhir malam 30 terus qiyamul lail ya malam Jumat khataman bisa dadi ganjarane tumblek-blek lan kula yakin nek kabeh dilaksanakno kanthi sempurna jelas awake dhewe oleh Lailatul Qadar. Mbon niku kula balik malih pengen nerangno malih masalah zakat fitrah. Kula bulan baleni pancen niat ngoten pancen kula. Di zakat fitrah itu wajib. Wajibe sing apik ya mepet. Sing apik ngoten. Dene munggo dibayar mulai saiki kena. Tapi tak elingno nek dibayar mulai saiki dumadaan bayare iku ora nang nggone nggon sing dinggone buka terakhir. Sampeyan sakniki niki nang Surabaya. Terus buka terakhir nang omahe dhewe. Berarti cara madzhab Syafi'i zakate sampean gak dadi. Nggih. Cara madzhab Syafi'i zakate sampean ora sah. Mergo gak diwehno apa samestine. Lah sak iso-iso zakat niku ya wong barang sakmono wae cah. Barang ngono wae cah gitu nggih. Nek iso ya digolekno sing cara kabeh ulama nampa ngono lho. Nggih to nggih. Cara kabeh ulama nampa. Jo ngantek terus awake dhewe nglakoni ibadah iki nek iso
ana ulama sing ngarani gak nampa. Maknane nek enek ulama gak nampa lak ngene to nggih. Awake dhewe zakat ning gak sah cara madzhab Syafi'i, maknane cara Imam Syafi'i gak sah. Cara Imam Syafi'i gak sah maknane awake dhewe durung zakat, maknane durung nglakoni kewajiban. Maknane ijek pantes mlebu neraka. Ora enak. Ora enak piye? Dadi awake dhewe menurut Imam Syafi'i mlebu neraka. Ora enak. Ora enak. Lah nek cara kabeh ulama awake dhewe slamet, ya wis enak. Mula kula sering kula niku nek kapan ibadah malam-malam ya gelek ulama sing mapan. Aku gak patek mantep nek pendapat kula dhewe utawa pendapate wong sing gak kula mboten patek mantep. Aku gak seneng swargaku dijamin dening profesor doktor nika, gak seneng. Aku luwih mantep swargaku dijamin dening Imam Syafi'i, dijamin karo Ghazali niku luwih mantep kula. Aku mlebu swarga menurut Imam Ghazali, mantep aku. Tapi aku mlebu swarga menurut Profesor Johnson ora. Nggih, kula ngoten niku nggih. Kula aja melokno aku di pendapat ngono. Sampeyan mantep nganggo profesor doktor sing jamin apa? Swarga monggo, aku gak patek mantep ngoten niku. Jadi zakat fitrah iku diitung sampeyan terakhir buka iku nang ndi? Ngono gampangane. Lah zakat fitrah kados sing kula aturake paling sithik pinten? Nek beras iku 2 kilo 2 on, nek jagung 1 kilo 8 on setengah. Itu paling sithik. Jadi nek jagung 1 kilo 8 on setengah, rupa jagung pipilan. Tapi nek kapan beras, rupa beras niku aja meniran apa meneh gelpung, niku 2 kilo punjul 2 on. Iku paling sithik. Luwih ditambahi, luwih utama, luwih akeh, luwih apik. 2 ton 2 kintal monggo. Nggih, tapi wajibe sakmono iku. Maknane nek enek wong lakoni sakmono ya wis cukup, aja mok lokno. Tapi nek sampean dhewe sak iso-iso ditambahi. Nggih, nek sampean dhewe sak iso-iso ditambahi. Paling ora ya 2,5 kilo lah beras niku biasa nek nggih. Kiai-kiai riyen ngoten 2,5 kilo niku pun rada lumayan. Lah perlu kula aturake, nggih baleni mawon kula mau bulan baleni. Zakat fitrah iku sing mesti amil apa jenenge sing mesti muzaki dhewe. Wong sing zakat dhewe niku sing ketokno. Sing zakat dhewe niku sing ketokno. Ya diwehno dhewe. Kenek diwakilno, kenekne sing mesti diwehno dhewe. Diwehno sapa? Ya diwehno fuqara masakin. Zaman Nabi kok gak ngenang-ngene ya langsung diwehno fuqara masakin. Maknane zaman Nabi sak ngerti kula niki zakat fitrah niki ora liwat amil. Wis toh nek enek sing muni zakat fitrah zaman Nabi lewat ngamil diwehno ngamil, aku tak pengen roh hadise. Siji wae aku tak pengen roh hadise, senajan dhaif. Kula yakin gak nemokno niku. Nggih to nggih. Zakat fitrah zaman Nabi dadak dilewatno ngamil. Aku tak pengen roh hadise. Mungkin anak sing ngendikan ulama ngono mungkin monggo lah. Aku seneng sing ma'alahi Rasul zaman Nabi piye. Niku ayo digoleki zaman sahabat piye. Ayo itu digoleki. Ayo to balik nang gone zamane Kanjeng Nabi aja kok direka-reka diubang-ubengno gak karu-karuan ampun. Zaman Nabi piye ayo iku sing dilakoni. Mantep adem kan nggih. Enak ngono zaman Nabi piye enak anyep adem. Zaman Nabi tak pikir ora enak iku. Ngamil, mula tak jaluk kula jenengan aja kesregepen gitu nggih. Gawe ngamil, gawe anu monggo, aja kesregepen lah. Lah mungkin wong gak gelem zakat ya, sapa gak zakat parani dikandhani lak ngono. Prakteke ngamil ya ora gelem ngono, Dik. Kula sering ngritik masalah niki nggo dawa-dawa. Nggih. Isine apik ngoten. Langsung diwehno. Lah sing niati sapa? Sing niati sing wajib zakat. Bapak wong lanang nggih duwe bojo wedok zakate dhewe diniati dhewe, zakate sing wedok sing niati sing lanang, zakate anake sing cilik-cilik ya sing niati sing lanang, lha sing anake sing wis gedhe ya sing niat bocahe dhewe.
Niat ya zakat fitrah ngono wae. Ora repot-repot, kula niku malah sering tak wakilno wong nek niat ngono wae. Nek gek beras kena diniati pisan enak mawon. Butuh zakat ngono gampang to niat niku ora digawe repot. Awake dhewe iki kadang-kadang ribut masalah niat. Niat itu terus berasnya dicekel, diawur-awur. Terus diniati nawa itu. Iya monggo aku ya gak ngelokno ngono iku. Ning ora kudu ngono lho. Lho nggih, kok dodoan ya kena iku zakatku diwehno. Iku wis dadi. Kau wis tak taker kok didom apa wis dadi ngono niku. Karo naker iki zakatku. Lah takerno pisan diniati iku dadi ngoten niku. Enak ngono lho. Ya awake dhewe enak. Jadi zakat niku ora kudu niat mericik niku mboten. Lah sing nampani ora kudu ndongakno mericik mboten. Wong sing nampani ora kudu ngerti kok. Ki zakat atau gak zakat ora kudu erah dek. Ya apike didongakno jenenge wong nampa apik ana wong sing ngamal iki nek apike didongakno. Nek ora kudu. Lan jenengan sing ngamal ya aja arep-arep didongakno. Nek didongakno arep-arep didongakno iku maknane jenengan wis nyicil ganjaran. Ora kudu matur nuwun sing kae dhek matur nuwun cek ora awake dhewe napa? Nyaur utang kok zakat itu malah nglakoni kewajiban itu malah nyaur utang kok dadak ribut jaluk didongakno. Oh kaya jenenge salah arah to niki to nggih. Nglakoni kewajiban jaluk didongakno mboten salah arah niku mesti. Dene kono gelem dongakno alhamdulillah sing ngono ning aja diarep-arep. Malah Siti Aisyah eling kula nek iso sedekah ngono iku nek didongakno karepe kudu malah dhek nek ngongkon wong deloken wonge muni piye. Anu Mbah saumpama anu Siti Aisyah tiyange wau ngendika ngaten wis muga-muga Siti Aisyah diparingi ngene. Lha niku Siti Aisyah terus bales dongane. Persis dongane iku diwenehno. Wis muga-muga wong mau ngene. Maknane piye? Maknane supaya sedekah iku mau mulus. Ora dibales sebagiane wis dibales karo donga niku mboten. Mulane dongane diimbangi didongakno. Dongane ya dibales didongakno. Nah, ben sedekah iku mau mulus lillahi ta'ala sing bales ben Gusti Allah tok. Lah awake dhewe ya ngono lho. Nek tak berani awake dhewe ya ngono. Kula ngelingno malih niki ya usum nang gone sekolahan niku terus ditarik zakat fitrah. Lapo to lapo? Wong ya ora kewajibanmu. Mbok iya melok zaman Nabi piye? Lah nek pancen niate ora niat kula zaman Nabi nek golek dhuwit, aku ora iso ngarahno, wong pancen mergawe. Lha nggih. Nggih ta nggih sekolah-sekolah negeri kadang murid tarik zakat fitrah ngene-ngene. Lha apa? Ben nyambut gawe ya monggo, aku ora ngerti urusan iku, aku ora urusane. Tapi nek iku urusane negakno agama, ben ngene belajar di bocah niku kabeh ora enek dasar saka hadis gak enek. Siji melanggar kaidah fikih Syafi'i. Terus pundi? Niku ape timbul naklus zakah, mindah zakat saka daerah wajibe. Bocah iku kabeh sing akeh ora wajib bayar nang sekolahan, wajibe bayar nang ngene desane dhewe dipindah ngono iku cara madzhab Syafi'i gak sah. Lho nek awake demokrasi mbok ya menghormati pendapate wong. Ya Syafi'i iku ya wong padha. Lah sing melok ya akeh ora kok sithik. Aja kok menang-menangan. Nomor loro, bocah-bocah sing wajib niku rata-rata nek bocah-bocah sekolah niku ora wajib rata-rata. Nek kapan wis balik, mergo rata-rata melarat. Mung ana wajib sing wajib wong tuane. Lho nek kowe nglatih wong tuamu to nglatih bocah. Nek nglatih bocah ora salah sasaran bocah ora kewajiban sing niat wong tuane. Lah nek nglatih wong tuane apa urusane wong tuane karo awakmu? Wong sing murid iku bocah dudu wong tuwa. Lucu. Wong sekolah kok nglatih bali murid. Lah lucu gitu nggih. Iki jenenge gak tepat sasaran. Apa meneh terus didom kanggo iki. Niki malah gak sah. Nggih nggih. Malah gak sah. Aku muni gak sah, malah aku cara madzhab arba ora sah. Niku paling pol kanggo akal-akale dhewe. Mula kula ngelingno nang gone kanca-kanca sing wis zakat fitrah nang sekolahan zakat apa maneh. Mergo rata-rata zakat fitrah nang sekolahan ora sah. Mergo sing akeh niku digawe model-model, apa digawe bangunan sekolanggar, apa dienggo kesejahteraan iki, dienggo iki sak piturute, sehingga kula saged muni rata-rata ora sah. Ya wis lah diwehna sedekah ngono ae gampang kono mas zakat neh. Wong beras 2,5 kg wae kok. Duwe kok pira? Pinten sakniki nggih? Beras niku gawe rata-rata
2.500 nggih wis apik sana. Wis apik 2.500 nek gesedingan nggih 2.000 nggih. 2.000 berarti dhuwit 5.000 nek. Dhuwit 5.000 rokok rong plet. Weh no, alah kono niat nyumbang sekolahan mulai kenek. Nek aja mbok hitung iku sebagai zakat. Ngono wae gampang. Apa meneh terus nang gone anu, iku dhuwit wae, ora usah beras. Mazhab iki kenek kapan kowe kenal mazhab iki ngono. Nek mazhab ngene melok mazhab iku sing ngenekno, ku sak enakmu dhewe. Ora ngerti carane aturan mazhab kono ngedum zakat piye gak roh, akhir sak enake dhewe. Mbok balik zaman Nabi nek ngulangi ya cara Nabi pisan aja dhuwit ah. Zaman Nabi piye lah siku ayo dipraktekno. Niki kula bungsal langsung menghimbau lan yo isone yo ngomong ngeten iki tok. Isane nek ngomong ngeten iki tok. Ya ora iso ngluwahi ngomong niki ya wis. Nggih namung napa? Sekedar ngelingno sebab wajibe sak kula nggih namung ngelingno ya apa iki kemampuane. Nggih kula wangsuli monggo awake dhewe zakat fitrah nggih lan zakat fitrah iki luwih wajib katimbang maleman ngono. Luwih wajib katimbang slametan aja kok awake dhewe nek slametan nek napa maleman niku dipikirno tenanan ning zakat fitrah ora pati dipikirno niku ampun tapi sak iso-iso zakat fitrah ditenani dikelep beras sing apik sak piturute sehingga kula jenengan iso bener-bener ibadah kanthi ibadah sing sempurna nggih wajib dilakoni sing apik mekaten ingkang saged kula aturake muga-muga mawon kula jenengan iso menangi Lailatul Qadar iso bejo iso ibadah nek wengine Lailatul Qadar sing khairun min alfi syahrin luwih apik katimbang 1000 wulan. Nggih, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wallahu a'lamu bissawab.